Kena ngapa setan dirangket kok iji ana wong maksiat? Sebab tiang maksiat niku mboten mung krana nuruti karepe setan. Kadang kala tiang tumindak maksiat niku krana nuruti hawa nafsu. Mila tiang-tiang nimpuna, tiang-tiang ingkang limpat ing kawruh inggil ing pawiyatan pana ing pamawas lebda ing pitutur kiblat ing panembah niku asring nuturi nek wulan Ramadan padha diampet hawa nafsune. Meksa jiwa lan raga perbabahan hawa sanga. Hawa sanga niku bolongan sing mapan ten awake dhewe niku lho. Niku sumber jumedulipun hawa nafsu. Lambene nggadahi nafsu pengen ngrasani tangga niku dikunci. Eling iki ana ing bulan Ramadan. Mripate niku nyawang perkara-perkara sing haram. Kupinge ngrungokke swara-swara sing boten pareng dirungokke. Kepo nek ning tanggane padu niku. Tanggane niku nembe gegeran karo bojone malah nyerak niku mboten pareng niku. Semanten ugi wadinipun auratipun dipun jagi dipun reksa mboten nindakake perkara-perkara ingkang haram.